Bismillahirrahmanirrahim. Wassu alaihim naba Ibrahim idh qala li abihi wa qaumihi ma ta'budun. Qalu na'budu asnaman fa nadhallu laha 'akifin. Qala hal yasma'unakum idh tad'una aw yanfa'unakum aw yadurrun. Qalu bal wajadna aba'ana kadzalika yaf'alun. Wasbulan macakno sira Muhammad. Kowe macano alaihi ing atase kufari Makkah tegese kafir Makkah. Utawi sinten mawon Nabi Ibrahim ing critane Nabi Ibrahim, khabar Ibrahim tegese ing critane Nabi Ibrahim. Wa yudalu lan den badal minhu saking dawuh Ibrahim apa dawuh iskola Nabi. Nalikane dawuh sapa Ibrahim Nabi maring bapak Ibrahim qaumihi lan kaum Nabi Ibrahim. Dawuhe mata budu, mak ing apa tak buduna nyembah sira kabeh. Kalau pada jawab sapa kaum nak budu asnam. Nak budu nyembah kita asnaman ing pira-pira berhala. Sarahu pada jelasno sapa kaum bil fi'li kelawan fi'il. Rupane nak budu asnaman liya tifu supaya padha ngatosno sapa kaum ali ngatasi iki dawuh fanazalullah akifin. Mongko dadi kita lah maring asnam akifina hale wong sing itikaf kabeh. Manane sing meneng kabeh mukti mutegese jumeneng kita manggon naharon ing dalem mekurina ala ibadatiha ing atase ibadah ning asnam. Zaduhu padha nambahi sapa kaum Ibrahim ing hadal jawab fil jawab ing dalam jawaban istikharan karena sombong bihi kelawan al-uquf lailan wa nahar. Bihi ay bil uquf lailan wa nahar. Manane itikaf temriku pesen. Kala dawuh sapa Ibrahim hal yasma'unakum. Kowe kok nyembah berhala hal yasma'una ana ta padha iso ngrungokno sapa asnam kum ing sira kabeh. Itatuna nalikane ndonga sira kabeh, khinatatuna nalikane kowe ndonga sira kabeh. Awayan fauna utawa maringi manfaat sapa asnam kum ing sira kabeh ing abad tumbuh lamun nyembah sira kabeh ruming asnam. Awya duruna utawa ngeti bahaya sapa asnam kum ing sira kabeh ilam tak durum lamun ora nyembah sira kabeh ruming asnam. Kowe nganti nyembah berhala iku apa manfaate apa madharati? Apa ya krungu nak pas kowe donga? Kalu padha jawab sapa kaum kal wajadna balik metuhi kita agana ing pira-pira bapak kita. Kadali ka ing hale kaya mongkon-mongkon ibadah ya faluna padha nglakoni sapa abauna. Sapa bedune mislah ngene iki. Mislah fi'lina tegese padane kelakuan kita atau perilaku kita. Kala dawuh sapa Ibrahim afara'aitum ana to ngerti sira kabeh akhiruni jek aku critani mak ing perkara kuntum kang ana sira kabeh tak bujune kang nyembah sira kabeh. Antum ya sira kabeh wa abakum lan bapak-bapak sira kabeh lagamuna kang dhisik kabeh. Kuwe lan apa sing mbok sembah bapak-bapakmu fa innahum aduwwun. Mongko sak temne kabeh ku aduwwun musuh li kedue ingsun. Kuwabe musuh kula kudu tegese ora nyembah ingsun ing kabeh illa rabbil alamin kecuali sing tak sembah mau pangerane wong sak donya. Lakin rabbil alamin tegese pangerane wong sak alam kabeh. Fa inni abdu. Aku iku nyembah ing pangeran. Pangeran sapa allazi khalaqani fa huwa yahdi. Allazi rupane dat khalaqa kang gawe sapa ladine ingsun fa wa mongko ladi yahdini maring hidayah sapa ladine ingsun ila dini maring agama sing bener. Waladi lantas wa kang teladi timune ngeke imangan sapa ladi nek ingsun wae kini lan maringi siraman to maringi minuman sapa ladi nek ingsun. Wa idza maritulan alikane lara sapa ingsun fa wa mung teladi ku yasfini iku marekno sapa ladi nek ingsun. Waladi lantas yumitune kang matekno sapa ladi nek ingsun sumayi mongko nuli uripno sapa ladi nek ingsun. Waladi lantas atmau kang seneng ingsun arju tegese arep-arep ingsun ayah kira ento nyepuro sapa ladi nek ingsun khotiati ing kesalahan-kesalahan ingsun ya mati ing dalem dinane pembalasan ayu jazai tegese dina kuwala. Rabbi tu pengiran ingsun hak kula aturi maringi panjenengan limaning ingsun hukman ing pengetahuan ilman tegese pengetahuan. Kula paringi ilmu sing permanen sing saged wal hikni lan kula aturi nepmokno panjenengan. Li ingsun bisolihina lan wong sing saleh-saleh kabeh nabiyina tegese pira-pira nabi. Wa alam damel panjenengan limaning ingsun disana sithik ing lisan sing bener. Sanaan tegese pengalaman hasanan kang bagus fil akhirin ing dalem wong sing sakwise kula ailadina tegese wong akeh ya tuna kang teko sapa ladina berarti sakwise ingsun ila yaumil kiamat maring dina kiamat. Wa alan kula aturi damel panjenengan ingsun nyuwara tati jannatin ing saking pewaris-waris warga naim.
Emiman tegese setengah sange wong yuto kang den paringi sopman ha ing jannatan naim. Waqfir li abi innahu kana minadh-dhalin. Lan kula turi nyepura panjenengan li abi maring bapak ingsun. Innahu satene abi ku kana ana sapa abi ku minadh-dhalin setengah sange wong sing sesat kabeh. Di antatu gambar to maringi tobat panjenengan ali ing atase abi. Fatasfira mongko nyepura panjenengan aku maring abi. Wa hadza utawi iki qabla ayat tabayana singen to jelas lawu ketu Ibrahim ku ana sak temne abu ana anak baru iku adu lillah itu musuh pangeran. Kama ko den perkara pikira kang den ketemu fi surat Ibrahim ing dalam surat Baroah. Wala tusini lan ampun mempermalukan panjenengane ingsun tafdhah ni tegese mempermalukan panjenengane ingsun ya mau patuna ing dalam dinane den bangkitno sapa ngake ayinasu tegese bangkitno sapa manusa. Ayinas qala ta'ala fihi ku tetep ing dalam yaumu la yanfa'u malu wala yauma la yanfa'u malu wala banin. Yauma la yanfa'u ing dalam dinane ora manfaat apa malu napa dunya wala banin pira anak lanang ahadan ora manfaat ing sapa wae. Illa man atawa lakin man sekretane wong atakan suwan sapa man Allah ing Allah bikul lan ati salimin kang selamat minasir sange kemusyrikan wan nifaqi lan kemunafikan. Wa wa taiki ku qabul mukmin iku atine wong mukmin. Fa innahu yanfa'u dzalik. Fa innahu mongko sak temne iki qalbul mukmin yanfa'u bi manfaati ing qalbul mukmin. Apa dzalika mongkon-mongkon ikhlas al malu wal banin. Terus yauma la yanfa'u malu wala banuna illa man atawaha bi qalbin sadid. Wa bali malih yauma la yanfa'u malu wala banuna illa man atawaha bi qalbin sadid. Kiamat itu nak cara pangeran itu hari sing anak ambek duwe ora manfaat kecuali bagi wong sing pas sowan pangeran iku atine selamat. Kecuali wong sing mas mati niku mukmin. Nak wong pas mati mukmin iku duwe sing tau disedekahno ning dunya ya manfaat. Anak sing ditinggal engko terus donga dadi wong saleh ya napa? Manfaat. Dadi niku omong kosong ana wong darani donga ora manfaat kanggo mayit iku omong kosong. Sing ra manfaat nek anake gento iku perkara. Niki ayate jelas ge yauma la yanfa'u malu wala banuna. Kiamat ku dina sing duwe ra manfaat, anak turun ra manfaat kecuali bagi wong sing atawa habi qalbin salim. Tapi nek wong pasuwan pangeran watine selamat manane mukmin iku anak sing ditinggal dongakno lan dhuwit sing nate disedekahno niku manfaat. Niku mujmalah wong Islam sak dunya. Jadi nak wonten kelompok sing darani ra manfaat ora termasuk konsensus kelompok Islam seluruh nopo dunia. Itu pecahan-pecahan sing ra jelas niku mboten enten. Kalau kefiahnya orang bisa nentang, misalnya wong ra cocok pitung dina mayit, 40 dina mayit. Tapi dia tidak boleh menentang fungsinya doa. Kalau balik malih ya. Kalau orang menentang caranya itu boleh, tapi enggak boleh orang menentang faedahnya doa kepada nopo mayit. Kalau nentang itu jelas kriminal karena Nabi jelas ngendikan ida matamu atam ing qata amalu ila min salatin sadaqatin wa jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi awalatin sholihin yatu. Cuma kadang-kadang lirune wong NU niku sementing anake ndongakno, gak sadar ning hadis iku ana walatin sholihin, paham ya? Sholihin niku ora kesampaian kadang. Ndongane biyan tapi boten napa saleh. Iku kadang keliru, rame-ramenan donga. Sementing saleh sik. Jadi anak sing saleh, sing ndongakno. Dadi ora kok anak sing ndongakno, anak sing semua riwayat itu nyebut soleh. Cara kelola milih, gum-gum Nabi rasa ngendikan soleh, tapi hampir riwayat itu ada kata soleh. Cara Nabi ngendikan awalatin ya tulang ya rati kenak maksudnya. Tapi ini mereka awalatin, sebenarnya solehnya dulu yang difaham gitu terus. Nanti kalau nanti mitung dinani manjit. Tapi keluarganya sing anti tahlilan, tapi percaya dulu dari MC ini acara doa bersama. Jadi orang tahlilan bersama tapi kok doa bersama. Kemudian nanti sekolah tunggu kuro diskusi lagi kuro. Pak kalau tahlil kan mutalaf aleh, tapi kalau doa kan bersemaleh. Jadi istilahnya jangan tahlil tapi apa? Doa. Biasa uning-uning. Soalnya sementing gue orang geremeng, aku orang geremeng, yang benar sementing rawat. Kalau malaikat barang ngomong ini jangan katakan tahlil tapi ini doa bersama. Jadi aku betul ora penting malaikat ngatesi ini nganggo istilah apa. Kok penting ku sing nulis ora kok kesepakatanku sampai ya penting sing ngomong.
Ya, tapi nak ayatnya jelas ya, sing darani kiamat itu yaumul la yanfa'u malun wala banun illa. Jadi ana istisna. Jadi kiamat itu dina sing dunya mbek anak ora manfaat kecuali wong sing sowan pangeran kelawan ati sing selamat. Nah niku anake yo manfaat. Dunyane gimana? Termasuk ke belakang juga. Ke belakang misalnya ngeten sampean di buyut soleh kelas A, misalnya soleh kelas A skor 10. Terus anak putune mulai rapati ngalim, mulai seneng duwe, mulai bulet. Terus putu tambah bulet. Cicit tambah bulet. Tapi cek Islam, nak salat ya madhep mulon, salam ngalor sik, pokoke cek normal aja. Tapi seralim, seneng duwe, seneng proposal macam-macam lho, kelakuane wis bulet. Itu nanti bapaknya juga bisa ngangkat. Di kebalikannya juga bisa disebut walladzina amanu wattaba'atuhum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatuhum wa ma alasnahum min amalihim di wong nak soleh misalnya kelas A terus anak putune rapati soleh utawa soleh tapi kelas B kelas C cuman swargane itu dipadakno bae mergo bae cuman swarga mesti takok di putuku dadi akhirnya putune sing mestine swarga kelas melati lah, kemudian itu diangkat neng swarga sing berbintang. Orang sampean ora iso diwalik, mbae terus dilok nang swarga sing ndek. Lah niku pangeran mboten gadah adat sinis yo dadi sing menawa. Mestinya cara klasifikasi kan cucu ini kan mayoritas di surga kelas C, mestinya kan sing minoritas disesuaikan kan. Lha iku ora sing mayoritas diangkat. Mana sing ya pancen nasib pangeran ngoten wis bali ka fatwa yuti napa mayasa. Itu kula percaya. Terus logikane itu gampang, lan kula suwun. Sampeyan sing penting saleh sih. Saleh ora kudu saleh mapan atas kok. Saleh salat itu saleh, terus ngaku kawulane pangeran iki saleh. Saleh iki kelas-kelasan. Ana sing saleh papan atas, ana saleh kelas B, kelas C. Wae asal mukmin iku saleh. Meskipun nanti nyun sewu, nanti zina, nanti maling, nanti korupsi, ku asal mukmin iku saleh. Mergo piye-piye iku jek ana pantese dadi kawula ora nyirikno Allah. Kula baleni malih. Saleh iku kelas-kelasan. Saleh kelas A iku ya ora sirik, ora nglakoni dosa gedhe, ora nyurung ing dosa napa cilik. Nah, sing kelas B iku ora nglakoni dosa gedhe tapi konsisten nglakoni dosa cilik. Itu nah sing kelas C iku yo dosa gedhe yo tau, dosa cilik yo sering. Tapi amal apike yo akeh. Jadi iku butuh auditor bank sing ngitung pokoke paman takulat mawadi. Jadi korupsi ne yo akeh nyumbang masjid yo akeh. Lha delok wong wedok dilalatene prapatan yo sore nekani ciwosan delok kiai sore. Kowe ku ngel-ngel male kok ana harus nyatet. Bulet kan bulet maksudnya nyatete kan kudu jelimet kan. Nah sing jelas kan cepet apa? Cepet tapi nek ngene kan kedan apa? Jelimet karena nanti ukurannya paman takulat mawadi. Setelah ditimbang amal baiknya lebih banyak. Meskipun terpaut 0, tetap. Lah ketikane tafsir sawi niku asal wong mukmin ku ana saleh. Kemanane salihun ku pantes. Ya salihun ku pantes. Lane diarani salahiyah kepantesan. Asal wong ngaku kawula Allah pangeran berarti duwe napa kepantesan. Ana pantese. Lane ketika Nabi dawuh mangko la ilaha illallah taqala jannah. Sono sahabat takok wa ijana wa istaroko senan jantung di masa lalu nanti nyolong. Nanti zina jawab Nabi wa inzana wa insarafah. Nah contoh punya masa lalu yang ya mungkin di sepuro. Tapi tetap zina itu tidak benar. Tapi mungkin di sepuro. Karena duwe mukafir. Duwe selebur dosa. Ini itu dia yakin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lah orang ini pokoknya syaratnya sitok. Dongo nak neraka itu jejer wong kafir. Nak nganti dhewean berat. Wah, nak nganti dhewean lho berat. Karena nanti ceritanya itu orang-orang jenis ini itu swarga ini jadi wong kafir yang dosa-dosa besar ini. Nanti korupsi, nanti macam-macam. Terus ketika jadi wong kafir niku, orang-orang kafir memprovokasi. Layan hukum iman. Nanti bukti ini gunanya apa tauhid. Gue ngelafat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah nyatanya temen neraka ora aku. Nah, ketika wong kafir komentar ngono pangeran tersinggung. Ora iso, wong sing tauhid tetep beda kuwi. Diangkat. Nah nganti wong kafir gak jejer wong kafir ora ono sing provokasi iku berat gitu. Pengenan ora tersinggung. Dadi mulane lunga nak kowe nak kang swarga jejer wong kafir. Nganti dinyek. Nganti ra dinyek masalah, napa?
Lha niku ngendikane semua ulama ndak hanya saya. Iku dadi asbab ini juga napa? Alif lam ra terus saterusé itu rubama ya wadul ladzina kafaru law kanu muslimin. Nanti ada momentum di mana wong kafir iku kepengin dadi napa wong muslim. Akhire Allah dawuh sing diciptakno tiba niku wa izzati wa jalali la ja'altu man akhlasa li fi syahadati kamangkat labadi adkhiluhumul jannata bi tidak bisa. Orang yang mentauhidkan saya tidak akan sama dengan kalian. Tidak bisa. Tetap saya angkat masuk surga. Karena Allah tersinggung orang yang iman disamakan yang tidak. Tapi Allah profesional karena dia berdua ya tetap neng rokok. Nanti aja geman bener apa bareng wong saleh nanti lama itu. Lama itu. Ya Allah, monggo jejer apa? Nanti ulama juga sama. Nek ana sing ngenyek swargane suwi. Jadi nanti kiai atau ulama atau mubalek yang mlebu neraka itu. Fatan dari ku aktabu. Jadi ususnya itu muncrat muter. Tak dulu kaki mari roka, muter ning neraka. Muter ning neraka terus ususnya mudal-mudal terus ikut tontonan wong awam-awam. Bukankah Anda seorang mubalek, bukankah Anda seorang kiai yang menyuruh kebaikan melarang keburukan? Iya, tapi saya tidak bisa melakukan. Jadi tontonan. Pastinya ternyata Anda sama. Ketika dinyak itu Allah tersinggung, tidak bisa. Orang yang saya kasih alim, saya tidak akan meletakkan ilmu saya, kealiman saya pada seseorang kecuali mau saya rahmati, terus dihentikan. Karena pun rokok sing alim, nah nyanyian pengiran tersinggung, tidak bisa orang yang tak titipi ilmuku, podo bener tak titipi. Jadi mana provokasi penting, ini kalau nggak ada yang provokasi ini nanti, mana niku dewe yang orang nikah itu kan orang alim itu dulu orang Yaman dengan ngendikane mau di Makkah wa hijratuhu bil Madinah wa sultanuhu bisyam ya khusus sya'ruhu wa taziru ala wasatihi yakunu khairal anbiya wa ummatuhu khairal umam terus ini terus sulusi ya khuduna jannah bi ghairi hisab wa sulusi yatuna bidunu bihim wa foto ya itu sebagian mereka tuan pangeran maknane monggo salah kam salil jibal koyo gunung-gunung. Gunung Merapi yang kuat atau gunung kuat. Ketika malaikat matur, malaikatnya nggih rodok provokatif. Bagaimana komentar Anda malaikat? Wajadna hum atrofu ala anfusihim wa wajadna a'malahum minal dunubi ka'amsalil jibal. Ini dosanya banyak sama dengan gunung. Ghaira annahum yasyhaduna alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Faya qulul haqqu wa izzati wa jalali la ja'altu man akhlasa li bi syahadati kaman kadzdzaba adkhiluhumul jannata bi rahmat. Lah ini mungkin. Kalau menurut saya itu mungkin sekali. Logikanya gini. Ayo sing saleh-saleh waris bentuk tak terang. Mulane kok bayang wong saleh iki. Bayane ngeten nggih. Iki sing terlalu saleh bayang ideal nganti anti wong dolim. Pulau tantang gimana ketemu pangeran. Ada ini kosmari tasawuf monopo firofi. Logikanya gampang. Misalnya ada komunitas penduduk 1000 itu muslim, sholat kabeh. Kemudian generasi kedua ini muslim, tapi nggak sholat semua. Tapi masih muslim. Terus generasi ketiga ya ora sholat, ya ora zakat, tapi masih muslim, masih zakat. Kedua. Terus generasi keempat tetap muslim lagi. Sekarang saya tanyakan, generasi keempat masih muslim itu karena ngikuti generasi yang pertama apa ngikuti generasi ketiga? Yang tahunya dia tetap muslim. Ketiga masih muslim karena ngikuti generasi kedua yang masih muslim. Senajan itu ora salat. Artinya orang itu asal Islam, asal bersyahadat. Dia tetap mewariskan kalimat tauhid pada generasi setelahnya. Meskipun dengan segala kesalahan dia tidak sholat. Kedua, ada yang diwariskan. Nanti generasi kelima ketika jadi orang muslim yang soleh terus sholat meneh, piye wae asal usulnya sholat itu mergo Islam. Saiki dibayangnya dibalik. Andai kan generasi kedua ini non muslim, pasti melahirkan generasi ketiga non muslim. Generasi keempat lebih. Artinya tetap ono gunane. Sekedar Islam itu mesti ono. Paham sih kalau maksudnya? Paham. Artinya sampean jangan hanya melihat ini muslim yang fasik, yang hanya bisa syahadat tapi tidak pernah sholat. Tetap ada gunanya. Madarate lho ya, mesti ono gunane berarti senengane kok seneng elek. Mulane ketika
malaikat Jibril ngekei bisyara Nabi. Nabi sempat tanya, wa in zana wa in saraka, meskipun pernah zina, pernah maling. Jawab Nabi wa in zana wa in saraka, meskipun pernah zina, pernah maling. Ini bukan berarti Nabi menghalalkan zina, ono ceritane. Tapi masalahnya tadi jika zina kamu katakan poin dosa, kenapa kamu tidak mengatakan iman adalah poin positif? Tidak saya pewaris gendengnya pewaris ngoten niku. Lewung Islam angger zina utawa angger korupsi jare imane ilang kan lucu. Wong zina iku sekon zina taruh saja poin buruk negatif. Ya tulis saja poin buruk negatif, tapi mukmin la ilaha illallah ya kudu tulis poin positif. Kok lucu angger ana poin negatif sing positif langsung ilang niku teknik matematikane piye? Wong ana poin kok dilangno. Kan lucu kan? Iki yo sekon maujudun, kalimat tauhid yo sekon maujudun, sesuatu sing wujud sing riyen. Zina kesalahan yo sesuatu sing jangan katakan sama-sama hilang kok urusane malaikat, ngitungnya itu urusane ojo kok. Nah, Farid kan gak ngerti Islam dosa gede. Wis ora Islam, wis keluar dari napa? Carane keluar iku piye? Paham sih kalau maksudnya? Paham gitu. Mulane ahli sunnah mengatakan wong mukmin ora iso dikafirno sebab nglakoni dosa gede, tetap dianggap napa? Mukmin. Dan sebagian kelompok Khawarij darane anggere wong wis dosa gede dianggap sebutan mukmin. Yo ngeri. Lha wong dosa kok ngalahno kalimat. Ayo aneh. Ya aneh dong wong Khawarij misalnya teman debat wong Khawarij tak takoki. Ana wong kafir, penggaweane zina, maling, korupsi, terus kepengen masuk Islam syaratnya piye? Mesti dene jawab syaratnya nglafadzno la ilaha illallah. Berarti la ilaha itu iso ngalahno masa lalunya dia kafir, masa lalunya dia zina, masa lalunya dia maling. Sekarang pertanyaannya sama. Nek wong nglafadzno la ilaha illallah, carane mlebu kafir piye? Jadi kira-kira jawab carane mlebu kafir nglakoni dosa gede. Mau sing dosa gede dadi mukmin. Saiki nglakoni dosa gede. Dadi apa? Bulan. Yang Farid mengarut ala umat Kanjeng Nabi bilang apa? Wah, jadi Nabi zaman juga ngendikan syarrul khalqi wal khaliqah. Sampeyan ala umat kuwi wong apa? Wah, salate khusyuk-khusyuk, ibadah khusyuk-khusyuk, tapi merusak umatku. Dia ngopo merusak umat. Ya tenan niku nyata. Pertama tragedi sing materi Sidina Ali yang khusyuk. Wong nek salat khusyuk dibang kuwe. Pasane luwih khusus. Roh Ali kecewa, garani Ali halal darah. Roh Amr bin As kecewa, Amr bin As halal darah. Roh Muawiyah kecewa, halal darahnya. Orang tua itu membunuh 3 khalifah. Membunuh 3 khalifah sekaligus. Ini Amr bin As, Muawiyah bin Abi Sufyan dalam jilid Sidina. Cuma yang sukses Sidina. Tapi kontingen ini mau membunuh 3 pemimpin. Kecewa, kafir, kecewa. Itu bahaya bagi umat Islam. Bahayanya adalah tadi, kalau umat Islam ini kamu bantai di tadi generasi 1, 2, 3, 5, akan terputus mata rantai keimanan. Kemudian saat ini Khawarij kita salah kasus Uni Soviet itu karena Islam itu. Uni Soviet itu kan ada wilayah namanya Uzbekistan, dulu daerahnya Imam Bukhari, Tajikistan, terus apa itu Chechnya, macam-macam. Itu saking lamanya dikuasai Uni Soviet, itu roh nak lanang wedok kumpul itu haram. Sampai seorang kiai di sana itu cah dalem itu cahayu kadoan cekak. Yo ora roh nak ngene lanang wedok kumpul. Pokoke roe haram koyo Islam la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Sing ora oleh itu zina. Dadi adalah wong wedok kadoan cekak. Lalu biasa. Sehingga seorang ulama itu pembantune itu cahayu kan kadoan cekak. Kena betiru kena kowe kan gak manutan. Saking ora roe. Tapi karena mereka punya tradisi, yang penting itu masih Islam. Ratusan tahun dikuasai Uni Soviet. Gak roh setiap. Waktu ini masih bisa. Tapi Islam, pas Uni Soviet runtuh, Ceknya terus jadi negara Islam. Lihat lagi bayang, misalnya pernah terputus mereka jadi komunis. Ketika Uni Soviet runtuh, generasinya tetap komunis. Tapi barokah tetap Islam. Ketika Uni Soviet runtuh, rujukannya tetap Islam. Tetap ono barokah itu. Mulane kok dulu paham sih kalau maksud. Tetap ono gunane. Sekedar Islam itu ono. Paham ya? Mulane ketika tafsir Sawi itu zalikal kita bularu bafi udal lil mustaqim. Mutakin kelas paling minimal muttaqi nasyirka, orang yang takut dari sifat syirik.
yaitu yang tidak Kristen, tidak Yahudi, itu yang muttaqin, tapi kelasnya muttaqina asyirka, dia takut menjadi non-muslim. Terus ada muttaqin kelas lebih atas, takut melakukan dosa besar dan masih mau dosa kecil. Terus ada muttaqin papan paling atas, dia takut dosa besar dan takut dosa kecil, bahkan takut sifat tomak, takut ngerasani, takut berhenti, takut hal-hal yang nggak penting pun dia. Kalau aku menyet, budak orang ganteng, astagfirullah, ya gawe ini pengiran. Misalnya roh, kita kritik, astagfirullah, gawe ini. Padahal pertama sampai ngenyek. Wah itu mutakin papan atas. Lah anak mutakin papan bawah kan, dini dosa jinoto, tapi nak dulu-dulu nih mall segelem. Mereka proses kelas apa, naruh lah, itu kelas-kelas nabi lah. Mayoritas yang jelas itu mayoritas. Jadi waktu zino tapi nak dulu dangdutan gak lego. Lah itu, wah itu mayoritas itu, enggak urusan malaikat. Tapi ya enak wae, kok ora mutakin sih. Wong Islam ngono iku sampean mulai berlodang-lutan enak wae. Kalau bojone sampai dhewe anak dhewe koyo ngono iku. Kok ora takwa piye ngono-ngonone tetep. Lucu kan? Dene berlodang-lutan. Mulai kok. Jadi aja sampai anak kita dadi ngono. Tapi tetep delok suami istri tetep delok terus ning TV itu. Tapi yo mutakin nyatane ra kepen anake ngono. Malaikat nilainya kok yo ora ono pokoke ngono. Lah iku nak ahli sunnah tetep darani mukmin. Nah, khawarij mboten. Asasane wong khawarij niku mulane dari Ibnu Abbas menangi yang khawarij. Ibnu Abbas niku nanti debat sama 40.000 orang khawarij. Iku iso nobatno wong 20.000 ketika era Sayyidina Umar. Iku Ibnu Abbas gawe dalil kuliah ibadi alladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Innallaha yaghfiru dzunuba. Allah itu bisa mengampuni semua dosa. Kalau Allah mensifati dirinya bisa mengampuni semua dosa kecuali syirik illa ayyusyraka. Kenapa Anda memilah-milah dosa? Anak pangeran menghentikan nyepuro ya nyepuro. Ya soal kok pangeran tanya nyepuro urusan pangeran, tapi sifatnya Allah tetap yaghfiru dzunuba. Usung 20.000 langsung tobat, astagfirullah. Kenapa kita dulu jadi Tuhan? Ini dosa tidak bisa diampuni. Lha sing resmi diterangno pangeran, sing ora iso disepuro innallaha la yaghfiru ayyusyraka bi. Liyane iku ana kemungkinan di sepuro Allah nyifati dzati innallaha yaghfiru dzunuba jami'a. Kenapa Anda bikin pengecualian? Allah ngampuni semua dosa. Kenapa Anda bikin pengecualian? Ini enggak bisa, ini enggak bisa. Memangnya yang Tuhan kamu. Paham ya? Akhirnya 20 sadar betapa mereka sudah menggurui napa? Tuhan. Nah, kalau suwon sing difaham terlalu khusyuk, ya kowe wis sampai di ya wis sampai nyolong. Tapi kalau saudarani wong nyolong ora iso disebut. Pengiran iku menggurui itu kan. Semoga Nabi sing wong saleh, wong ora tau maksiat ae ngendikan mungkin mlebu swarga sapa wae umatku asal nglafadzno la ilaha illallah Muhammadur. Lah soal kok nek rokok suwi ya sesuai dosa ning donya suwi kan gak masalah. Wong selawas ning akhirat selawase lawas kena kawon 100 tahun kan gak masalah, anggap bae masalah. Paham ya? Jadi ini jelas ya. Jadi yaumala yanfa'u malu wala banun iku illa man atawaha napa dikon. Di kalau warai ya cara mikir matematika, terus ngendikane ulama kabeh agama itu kayak mata rantai. Rantai itu tiap satu rangkaian itu kan bunder-bunder kados napa cincin. Sekali cincin ini beda jenis. Itu parah. Yang penting itu sama-sama Islam. Meskipun ini fasik, ini zalim, ini macam-macam. Dan yang ditemukan Ka'bul Ahbar. Ka'bul Ahbar itu seorang pakar Yahudi, dia menangi Nabi, tapi zaman Nabi dereng iman, karena penelitiannya belum selesai. Dia menyatakan iman sausé era Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Jenenge sinten Ka'bul Ahbar, mungkin sampean sering dengar, nanti ini dijajah wonten Ka'bul Ahbar. Ka'bul Ahbar itu diantaranya masuk Islam itu gara-gara dulu Abu Bakar pun kok soleh ngono. Dulu Umar soleh ngono, tapi enggak sahabat yang kedua ya kayak nakal-nakal. Ya ada sahabat yang matur, ya Rasulullah kula niku ketemu wong ning dalan wae tak wambung. Tapi mboten kula zina Nabi, mau tak ambunge tak mok-mok kok mboten kula zina. Nah itu terus tobaté sebuti. Wis lucu sahabat itu yo lucu. Sahabat ra kaya kowe nak maksiat menengae mboten lapor ka Nabi. Sing tahu zina kan Maiz lapor Nabi, gitu to. Sing tahu ora ngati zina ya lapor Nabi. Semacam-macam. Tapi ya soalnya macam-macam. Ono sing dikhat, ono sing ora, ono sing kodho, ono sing ora macam-macam. Kemudian si Ka'bul Ahbar itu mikir,
Di antara sifat umat Nabi itu 3. Ada yang soleh papan A, ada yang setengah dolim, ada yang sedengah. Berarti terbagi 3. Tapi terus ninggone kitab Taurat yang dibaca Abdul Akbar, semua farraqahum summa jamaah. Kula balen malih. Farraqahum summa jamaah. Mereka dibagi-bagi 3 kelompok. Tapi pada akhirnya 3 kelompok ini semuanya nanti masuk nopo? Entah kapan jaraknya saja yang beda. Lagu sing disebut summa awratnal kitab alladziina astafaina min ibadina faminhum dzalimun li nafsi. Terus nomor kedua wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati bi idznillah. Zalika huwal fadlul kabir. Jannatu adnin yadkhulunaha. Jadi 3 kelompok itu dibagi ana zalim, ana muqtasid, ana sabiq. Tapi pada akhirnya semuanya masuk. Lah anak ngono artine lil muttaqin itu sing wedi apa? Kelas paling ringan wedi nglakoni dadi non sing penting. Terus kelas kedua wedi nglakoni dosa gede tapi gelem dosa cilik. Terbaik yo wedi dosa gede, yo wedi dosa. Nah iki kuno nak darane sing penting mati gowo iman. Ora ono iki kuno kenyaman, semesti mati gowo iman lan gowo amal soleh dan sebagainya. Saraku yo ora. Mulai dhisik iki kuno sing penting mati betul. Ngomong kiai kuno khawarij tak ngene. Sing penting mati bawa iman dan amal soleh dan tidak melakukan dan keselan munidan kowe. Perkarane kecangkeman kakean apa? Syarat kakean apa? Di kula suwun nggih sing seneng kula, dosa besar harus Anda hindari. Tapi kalau kadung terjadi jangan menjadikan putus asa. Karena nanti putus asa ini lebih besar ketimbang dosa besar Anda. Kalau Anda putus asa ini lebih besar ketimbang dosanya yang Anda lakukan. Dosa terbesar termasuk apa? Innahu la ya'asu min rahmatillah illal qaumul kafirun. Sing iso putus asa ning rahmat Allah namung kaum sing napa? Kafir. Jadi mulane dosane putus asa itu di atas dosanya orang yang dosa. Lha itu klirune wong khawarij. Nak wong zina dianggap non muslim, wong korupsi dianggap non muslim, berarti wong itu diputus asana sama rahmati Allah. Mergo wong kafir berarti orang yang terputus dari rahmati. Padahal putus asa didosakno gede mbek Allah lan Rasulnya. Jadi mazhabku khawarij kan paradok, kan kacau. Kok bali malih, wong sing tau dosa gede iku putus asa haram ta ora? Haram. Tetap dipanggil Allah untuk kembali ndak? Kembali. Ini debat Ibnu Abbas. Orang khawarij itu 40.000 ditanya. Orang yang pernah dosa besar dipanggil Allah ndak? Iya kata mereka. Ansyuduka billah. Hal annahum yut'auna ila Allah qalu na'am. Orang yang masih kafir dipanggil Allah enggak untuk mukmin. Iya kata mereka. Orang-orang kafir dipanggil sama Allah supaya mau iman. Ya ayuhan nasu fujura. Orang-orang kafir, orang siapa saja ayo kembali ke Allah nyembah Allah. Kata mereka iya. Terus orang-orang yang dosa besar dipanggil Allah enggak untuk tobat kata Ibnu Abbas. Iya ya. Kenapa Anda hukumi kafir? Kalau mereka kamu hukumi kafir tidak akan jadi baik, berarti Allah manggil kamu menolak. Berarti Anda menentang hukumnya. Padahal waqad qala ta'ala qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Innallaha yaghfiru dzunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Saya wa anibu ila rabbikum wa aslimu. Hei ayo kembali. Lu Allah sing pangerane ngongkon balik kok kowe malah ngongkon. Malah iwak. Nang iwak tuh kalau Allah buka pintu tobat nganti wong mati. Paham ya? Wong khawarij nutup pintu napa? Tobat. Iki kalau baleni malih ya. Kabeh hadis cerita wong dibuka pintu tobat sedurunge mati. Wong khawarij nutup pintu tobat sedurunge wong mati. Mulane wong khawarij itu wong pembunuh mati Nabi terbanyak. Mergo cek dhuwur wis dihukumi kafir, nak hukume kafir halal napa? Ya, mulane Nabi ngendikan wong khawarij itu sapa syarrul khalqi wal khaliqah. Elek umat ku wong napa? Nah, kula duwe sarah kitab lucu sing aran Imam Nawawi dari guyonan Imam Nawawi mung khawarij nak salat ora khusyuk. Nak poso ya luwih seneng itikaf dibanding kula jeneng. Kula poso minimalis sekali jam 4 maghrib kon turu wae manusia. Khawarij itu. Cari Imam Nawawi lagi logika ngeten. Dadi nak wong kafir wong khawarij itu nak cara Nabi apik wong napa? Kafir. Misalnya wong kafir perang mbek wong Islam kan darane ngeten. Misalnya Amerika atau negara wong kafir. Kok
persiapan senjata nuklir mau apa? Mau perang sama umat Islam. Jadi wong kafir nak perang dengan umat Islam, darani kita wong Islam, perang dengan wong Islam. Tapi wong kafir ora. Kowe Islam bersolat ke perang sama wong kafir. Lumayan sih. Lah ya wong kafir tak perang dengan negara Islam mak jare mbok takoki ini. Pak kafir kowe perang dengan sapa? Ambek wong apa? Islam. Tapi wong kafir takoki, Pak kafir ke perang dengan sapa? Iku kafir. Lumayan sih. Lah ya artinya Amerika pas kowe mati, itu mati demi Islam kan. Nang kafir to kafir bongko pisan. Paham sih kalau maksud. Jadi wong kafir nak perang dengan Islam iki darani perang bersama melawan orang Islam. Nang kafir kira-kira perang lawan wong kafir kok darani kuwe-kuwe iki. Nah, artinya istilah wong kafir cek bodoh istilah pangeran. Istilah pangeran darani kita muslim, istilah wong kafir itu ya. Ada kata wong kafir itu hidayah. Ono lumayan. Waris berat. Nah, itu sing sahabat sing nyontoni perang Bung Farid di sini Ali, satu-satunya sahabat sing menangi perang be dianggap Khawarij. Teng Lahruwan sing Lahruwan ini ngeri loh perang sama Sayyidina Ali. Waktu Siffin Lahruwan ngeri. Jadi kita pengetahuan gue jenengan. Mana Islam itu sing biasa, orang sholat, sing betul kopiah sing ora usah sing biasa, sing umum mah. Aku coba belajar kadang-kadang, dia terus kayak berdoain itu biasa. Kita ada di bangga be angop wis rasa salat. Nggih Nabi ku gampang, ana sahabat ape ngopi napa badhe makan ngono, kok kesusu jamaah aja cung mangan sik. Dadi di al-asya wa hadratil isya faqad timil asya. Anak makanan malam disediakan kok ana azan isya ya mangan. Misalnya ape salat zuhur ape kopi kok ngantuk angop. Tapi nak ngopi orang ngantuk wis ngopi sik, ngono komat semua pondok salat. Ini gampang, wis rasa angop. Wong ngopi yo nyukuri nikmate pangeran. Muni alhamdulillah yaumil almizan pamit ngebaki langit lan menapa bumi. Ati bang gremeng. Maksa kok beliau apa abar sekese kukar-kukur. Ya Allah. Bulet lah napa? Dadi eling-eling ya terus ora ana tiyang sing kena cinta ning dunya kados ulama. Ulama sing marisi sangka Kanjeng Nabi, nek Kanjeng Nabi yen nate ngendikan tenan umat itu dibagi telu. Iku ana sing sedengan dolim macam-macam, tapi sampeyan itu pada akhirnya kabeh mlebu napa? Swarga. Mergo logikane ya gampang. Piye-piye wong mukmin sing nakal iki cek menjaga tren kemukminan sampai zuriyah berikutnya. Saiki sing ngaji kula kata terus sing bapake rong salat. Kata, tapi baru kaya ijek iman, kowe iku mukmin. Kowe mukmin kesasar katut kancam mondok, terus akhirnya dadi saleh mondok. Lha saiki ada engkek apa dadi khawarij, mbah bapak ambil rumpati salat, buyut. Tapi baru kaya buyut merasa salat tetep mukmin iku trene mayoritas ning kampung tetep Islam, mergo kegawa mayoritas. Meskipun mayoritas ditopang wong apa? Wong ra salat. Tapi kaya didarani ora salat mah ora apa yo goblok kok ternyata pola ora apa iku sing keliru. Senengane kok nyimpulno, Bang. Nyimpulno ora usah digale ngeten lho, sampe tak warai. Kula badhe teng Imogiri terus dalane rusak. Jalan rusak jam mobilku rusak kabeh dalan rusak. Ya wajar wong grutung, tapi aja muni darani dalan rusak ora ono gunane, ya aja liwat dalan. Tetep asal iku dalan tetep menjadi jalan menuju Imogiri. Asal itu jadi jalan podo. Asal itu mukmin menuju orang menjadi mukmin. Kowe aja terus muni dalan ora gunane ora jalan-jalanan. Wong kuware tenane muni ngono, nak iman ora salat, ora iman-imanan. Podo karo dalan rusak, ora dalan-jalanan. Kacau gak mafhum begitu? Kacau. Kecewa bojomu, ora bojo-bojo entek kowe. Soale kowe mangkel wis sepeda motor mana? Wis sepeda malah mlaku. Delek lah toko busine sebuli pasang meneh. Lumayan kan. Paham dadi ki kudu. Mane innama yakhshawa min ibadil ulama. Sing wedi pangeran tenan ulama. Mergo ulama iki sing wedi pangeran nganti ngukumi umat Nabi ora dikeluarno sangka napa kuwarit ngawur. Nang kuwarit itu paling ngawur. Kanjeng Nabi paling ngawur. Nabi kepingine umat iku do masuk swarga. Wong kuwarit ngukumi umat Nabi do mlebu. Nabi di posisi ana pangeran iso nyafaati umat sing dosa gedhe. Wong kuwarit posisi ana Nabi iso nyafaati. Mane
pemisah sejati antara Nabi dan umatnya wong nopo. Nah dari sahabat, apa kamu yakin Allah memanggil orang kafir untuk menjadi Islam? Ya, kita yakin. Apa kamu yakin orang yang dosa mati dipanggil Allah supaya dia tobat? Iya, kita yakin. Kenapa orang dosa kamu hukumi kafir? Kamu katakan mereka pasti ahli neraka. Wong Allah yang Tuhan saja manggil tobat, kok Anda menjauhkan dari apa? Itu 20.000 menjadi tobat hari itu juga. Tapi seorang mulai itu tetap balik loh. Itu seorang wong soleh kok nganti over dosis, kok nganti koyo ngono ku piye ra? Wis pangeran sing kesan. Akhirnya tetap perang, yang peristiwa Nahrawan. Kok kecewa Mbak Ali, kecewa Mbak Muawiyah, kecewa Mbak Amr bin. Ingat ada 3 orang yang disuruh bunuh 3 tokoh. Lalu sing kasil Sidina Ali. Pas iku Muawiyah iku awake mriyang. Awake mriyang kan ngimami subuh ngongkon wong. Akhirnya dipateni sing imam pengganti. Amr bin As dibacok pas sujud kena bokong ya ora kena sirah. Aman. Delalah. Ali pas sirah. Ya tapi sesuai dawuh Nabi ngendikan sebenarnya Ali itu mati syahid. Nah kena era mati syahid. Mau ini kita mau cerita mau. Nah sebagian Nabi ngendikan yang hadis nang Muslim yuqatiluna ahlal Islam wala yuqatiluna ahlal awsan. Nah dijak merangi padha Islame semangat. Nah dijak merangi non Muslim ora semangat. Yuqatiluna ahlal awsan ahlal Islam wala yuqatiluna ahlal. Mana kalau nanti debat, karena santri ya mun kiai lah, dia ni khusyuk apa? Oke, khusyuk khusyuk. Nanti tanggal ini. Terus kalau tanggal jawab jujur. Lalu bodoh ni gue yo lah, nak bodoh ni pangeran lah oleh tapi aku serah rai ni serai khawarit, serai. Jadi sahabatnya Nabi wong paling bener. Kenapa pas perang Uhud itu kok nyulahnya ni perintahin? Iku jenenge ra bener. Ya rontok ae cara aku ya rontok bener biasa. Wong mesti mlayu ya biasa. Lah cara aku dadi sahabate Nabi, wong kafir ketok kalah ning isor ana wong ayu ana tawanan ya medun. Paling kira medun gue. Gak trimo. Ini tenanan itu kan dinas Quran kalau mereka nyelayani perintah Nabi ya tapi dari Quran cuma apa wis di sepuro pangeran. Wah, cara kula ra iso tak sepuro. Lah iku masalah itu wis dadi pangeran. Sesuk gak trimo nganggep kula niku lho sak guyon-guyon ku luwih ngalim timbang kula. Suwe nak ketemu pangeran nek sowan bandeng nak bener. Saiki nak sahabate Nabi salah perkara nyulani perintah Nabi, terus dimenangno wong kafir. Kan saat perang Uhud kan dimenangno wong kafir. Mergo sahabat nyulayani perintah Nabi tengok-tengok di atas apa? Saiki sak keliru-kelirune sahabat sampai wong kafir keliru ndi? Wong kelirune wong kafir luwih fatal, iku kafir iku. Ora tetep menang wong Islam, mung kelirune wong kafir luwih fatal. Wong nyulayani perintah Nabi ku mau keliru sebagian. Sebagiannya kan nurut, rupa-rupane gelem Islam. Saiki wong kafir lho, luwih salah apa luwih ora dibanding sahabat sing Melayu? Luwih salah Gus wong kafir. Lah iya kok nyala wong kafir iso, nyala sahabat iso. Iku jenenge utek waris sampeyan. Lha saiki sampeyan nak bedheki wong sahabat sing Melayu mek wong kafir salah ndi? Salah wong kafir kan? Tapi kiai yang berpengajian senengane cerita sing Melayu mau. Nak kula ora pasti cocok kula. Mau tetep salah. Wong kafir. Apa meneh pangeran wis menyatakan sahabat itu di sepuro. Innal ladzina tawallaw minkum yaumal taqal jam'an innamat tazallahum syaitan bi ba'dima kasabu walaqad afawwahu napa. Wis pangeran jelas sepuro. Kok tak salah-salah sahabat itu luwih salah wong. Kowe kudu sadar, tetep salah wong. Lah soal sahabat itu diparingi salah, itu mergo tahu di dosa di masa lalu. Pengiran yo unik, jadi dosa-dosa yang Islam di masa lalu kadang diazab pas pertempuran rapati kendel. Jadi salahnya di masa lalu. Terus nomor loro hikmah, wong Islam nak tahu kalah itu guling-gilingan, nak perang wani itu ora krana mesti menang, tapi krana golek mati syahid. Mergo ngomong Islam menang terus, setiap wong dijak Nabi perang, ayo wani wae mesti menang. Tapi nak tahu kalah kan. Wong Islam terus mikir, kalah ra lah mati syahid. Jadi banyak kudu tahu kalah. Nggih, kudu napa? Tugale kok kiai, angger kiai mapan kan terus wong dadi kiai wae mesti uripe menang. Tapi nek akeh sing melarat contoh kan. Lah tapi contoh iki ra iso berhenti karena gue percontohan. Paham mesti mulane ra usah arep selesai iso sifat apa melarat. Mergo iki wis gue percontohan.
Kecuali contoh pengganti ada lah, mungkin terus nggak mendesak kan? Terus ono contohnya lihat. Iki paling kula aturaken iki sampean ngerti terus sumben niku ning akhirat iku ono ayat rubama ya wadul ladzina kafaru law kanu muslimin. Sumben niku semua tafsir mengatakan asbab nuzul ayat itu adalah ketika orang muslim yang banyak dosanya di neraka terus digojlok oleh wong kafir. Fa wallahu ma asna ankum imanukum. Ternyata iman kamu tidak ada gunanya. Buktinya kamu sama-sama di neraka. Allah tersinggung. Enggak bisa. Orang yang iman sama saya tidak akan sama dengan kamu. Wa izzati wa jalalillah ja'altu man akhlasa li bisyahadati kamang kadzdzabati adkhiluhumul jannata birahmat. Tidak bisa orang yang mentauhidkan saya tidak akan sama seperti kamu yang mendustakan saya. Nanti sampai kali itu ngomong muga-muga nang neraka jejer yang kafir. Narangnya kuwe kon ngenyek. Ora malah jagoan ojo. Pokoke kudu ngenyek. Nak nganti ra ngenyek perkara. Mergo ora tersinggung. Ada nganti ke rukun malah Allah lho. Balane kok malah repot. Jadi kudu nganti apa? Ngenyek. Insyaallah ngenyek lah. Insyaallah ngenyek tak jamin. Kudu ngenyek. Itu sebenarnya rubama ya wadil ladzina kafaru law kanu. Terus kedua kula niki tak baru ceritane Nabi Ibrahim. Nanti kula gadah kitab yang mensejarahkan Nabi Ibrahim tuntas. Nabi Ibrahim nganti dadi kekasih pangeran Khalilur Rahman niku nate donga ngeten ya Allah. Innahu la yahzununi an a'budaka wahdi fil ardi. Gusti yang paling bikin satu-satu. Kenapa yang menyembah engkau di bumi hanya saya? Jadi dek ini prihatine dek ini jenengan pangeran tenanan sing nyembah kena mung kula piyambak niku susah. Akhirnya Allah damel Ibrahim wong keramat. Ini kok ora ana nabi kecuali ditetin bin dzurriyyati napa Ibrahim. Mulai Nabi Ismail, Nabi Yakub, Nabi Ishak, semua nabi setelah Ibrahim itu pasti dzurriyyahnya Ibrahim. Kode ini wong paling resah. Mulane kula niku niki kula tahadus pin. Ilmu kula ngantos barokah ngeten niku kula niku tiap ngaji kok paham Quran niku kula nangis. Gusti kula niku kepengin umat Nabi nggih paham Quran kados kula. Lan kula tak obrak. Kula teng putih-putih ngaji tak obrak. Kula boten kepikiran dihormati napa boten wong seneng napa boten. Kula kepengin bahwa kenikmatan Quran ini dinikmati juga oleh umat Rasul. Ini ku mau berbagi. Ingat jadi semua orang-orang soleh itu pasti inginnya kenikmatan ini dirasakan bersama. Karena ana wong sinau suwis macam-macam poso, tetep alim mergo atine elek ben alim dhewean. Lah iku malah paringi goblok. Ora ngene iku mentale para nabi para nak duwe kaapian kepen dirasakno napa. Wani Ibnu Abbas suweneng nak ana udan, padahal dene ra di sawah. Dene jarak ra tuku sawah. Ora tuku sawah udan nak seneng perkara. Nek wonten kekeringan panjang nih, kiai-kiai sing di sawah semangat istisqa. Rumah ora di sawah kok istisqa. Mulo asline terke kok yo ora aku seneng ae pangeran maringi udan. Ngomong mati nabi sing adol yo akeh. Enak wae bapak di sawah jolo apa udan. Nak nganti bakul es wis wan aku bakul es aku udan aku tak istisqa. Tanten-teni bakul es. Piye, Pak? Lumayan kusuk-kusuk panas wae. Ora ngajak apa? Wis kok wong wis egois, sing seneng panas ya akeh. Lah terus piye sih sanad jadwale pengiran ae rasa intervensi ya mending rasa intervensi. Di wong ora oleh egois iku. Oh, dipek menangi dhewe. Paham ya terus kula suwun jenengan nggih ngoten. Nabi Ibrahim terus akhirnya yakin nak mesti mati. Pas badhe kabudut nggih ngoten Gusti, nak kula mati sing jaga Islam sinten? Kedah wonten turunan. Are duwe turunan ae faktore ben sing jaga. Dadi kowe kali-kali dolanan. Kula nu mboten sombong, kula teng omah nu gadah niku lho jenenge rantai. Niku mboten rantai iki jancang gesel mboten rantai tenan niku rantai. Niku sering kula coplok sitok-sitok, kula coplok iki kula pasang malih. Riyen gelangi anak kula, tapi rantai sitok. Ya logikanya kan. Sekarang Anda hidup di satu kampung, ya, misalnya kampung Beduan. Kan bisa dihitung kan, orang Beduan itu orang 1000. Barokahnya bapaknya tetap Islam, senajan Torah sholat, tetap melahirkan orang Islam, misalnya 5. 5 ini bisa Islam semua, berarti satu muslim melahirkan 5 muslim. Bisa tidak sholat kayak bapaknya, bisa sholat. Asal Islamnya bapaknya terjaga, kan tetap muslim. Coba kalau bapaknya kafir,
Kemungkinan yang 5 ini kan jadi. Nah, berarti nanti misalnya orang 1000 ini melahirkan 5 kali 1000, kan sudah 5000 muslim. Coba mantarate itu coplok satu, yang muslim tidak sholat itu kamu katakan kafir. Berarti 5 ini anaknya orang kafir. Terus menjadi kafir betul, karena kafir di kafir, kafir tenang. Kafir dia dipikir terus lagi dikejar. Senengane kafir nopo kafir dhewe kok. Ya dipikir dhewe. Ruwet. Pasti mata rantai ini akan terputus ketika ada yang kamu katakan kafir. Artinya sekedar Islam ini jaga mata rantai tren mayoritas kampung sini masuk nopo Islam atau sedang Islam. Mulane mata rantai ini tidak boleh diputus. Lah Allah paling ra seneng nek ana mata rantai diputus. Lan riyen bapak kula nasihati kula kena hafal Quran dhewe ngoten tok. Hak duit-duit itu hafal Quran. Nek ora hafal Quran niku obore mati. Perkarane ngoten. Bapak kula hafal Quran, mbah kula hafal duit kula hafal. Bapak ora hafal iku isin. Akhire kula ora hafal isin. Tapi nanti kalau saya ada hafal anak saya juga gak isin bapak ora hafal. Putuku luwih ra isin wong anak bapak. Mulane kok sampean goblok tenang ae kan bapakku yo goblok. Mulane aku batin kulo sampean goblok kok tenang ae mergo pikirane sampean bapakmu luwih goblok. Sampean melarat yo tenang ae bapake luwih. Lah wah yo repot wong tenang-tenang itu gitu. Paham lho. Lah Islam ya seperti itu. Orang Kristen tuh paling tenang kalau bapaknya Kristen, merasa tenang kan karena bapaknya Kristen. Tenang lagi banyak juga. Coba kalau bapaknya Muslim, enggak tenang dia. Nah ini yang dimaksud qalu bal wajadna abana kadzalika yaf'alu. Kenapa kayak kafir bapakku ya wis? Kenapa kayak kafir bapakku ya wis? Nah sekarang di Islam enggak apa-apa begitu. Kenapa kayak Islam? Bapakku ya Islam. Kenapa? Wong anut dalam kebenaran. Paham sih kalau maksud itu? Jadi bahaya orang Islam diputus ini bahaya. Lah lagi-lagi yang mutus ini khawarij hanya karena melakukan dosa besar terus dikeluarkan dari anggota Islam. Ulama-ulama itu keras nak komentari khawarij. Rata-rata yang alim itu happy. Ini maksudnya berusaha Islam itu baik-baik saja. Mungkin nggak Nabi ke seneng guyon, seneng banget nanti niku guyon. Masyhur sing ini ceritane Nuaiman itu sahabat paling seneng guyon. Nah, ono kafilah, ono nggo barang ngoten niku Nabi dijak dahar bareng. Nyongkone Nabi hadiah. Terus iku Nabi pun bayar, Nabi jenengan ikut dahar nggih, jenengan yang bayar. Man nyongkoku hadiah, mboten nek melarat hadiah wong sugih. Nabi membeda. Lah itu Nabi nate guyu setahun, ngene riwayat Musnad Ahmad. Wa yudhiku Rasulillah haulan sampai iso guyu setahun. Mergo Abu Bakar itu kan orang kaya, Nuaiman itu melarat, melok dagang teng Irak. Di kamar Abu Bakar itu pembantu jenenge Ruhin. Ruhin itu pembantu Abu Bakar melete jenenge Ruhin. Pas Abu Bakar teng kamar mandi, Nuaiman apa makan makanan Abu Bakar, gak oleh mbak Ruhin. Jangan ini harus minta izin Abu Bakar ora melok dulu. Mau mangkel ya. Mangkel dulu itu kan ada perdagangan budak. Perdagangan apa? Budak. Jadi ngomong ambek wong-wong sing golek budak. Di budak wapi keriting lemu. Wah, harganya murah, 100 untok. Oh iya tak tukune, tapi budakku pinter ngomong, kok nak tak tuku mesti nek aku merdeka, wis ora usah urusi omongan. Dia transaksi deal. Deal Ruhin warani wong-wong cancang digeret. Wes barang iki. Mangkal begene Abu Bakar teko. Ndi Ruhin? Denger tas. Digoleki jebule ana ontok agel iki ontok apa? Tadi ada jualan Ruhin. Sangono dol ampun. Padahal ora budak. Ada Abu Bakar marani sing beli kan mitranya dia dagang. Lho iku ora budak, iku ngakal-akalan iki. Iku angger Rasulullah eling cerita iku terus sampai Madinah cerita itu sampai Rasulullah itu guyu ora berkah. Angger ketemu emang eling cerita iku guyu wong kok koyo kowe. Jadi Nabi itu ceria biasa. Lah Nuaiman sing nate kula critakno jenengan niku sing nate iku ana wong wuta badhe teng masjid takok kamar mandi. Ben Nuaiman malah digawa ning tengah napa? Bareng yo. Suwe-suwe ngerti nek ning tengah masjid. Bareng Nuaiman tiap hari sing Abdorir sing Utsman Abdorir. Dorir wong wuta iku ben sumpah. Demi pangeran aku ketemu Nuaiman tak tutup. Ben Nuaiman malah diganteng. Kepen ketemu Nuaiman, Mbah. Utsman ku Amirul Mukminin presiden pas salat. Niki lho jenenge ditung tok.
Jadi sebodori ping pindho. Enggak artinya sampean ngerti. Jadi dalam apa? Jadi dalam sejarah apa sahabat ya dalam sejarah sahabat kuwi guyon kuwi biasa. Piye-piye Nabi nate dawuh mangko lali akhi ya kafir faqad ba'abi ahad. Jadi wong nuduh kancane kafir, nek ora tepak kafir malah dekne dhewe dadi napa? Kafir. Jadi sebetulnya ancaman Nabi sama orang yang gampang nuduh itu berat sekali. Orang yang nuduh kafir ancamannya menjadi kafir. Orang yang nuduh zina ancamannya kena haddul qadzaf, yaitu dijilid 80 kali. Sebetulnya itu ancaman itu berat sekali. Mana sing happy mawon. Mulane ketika Imam Ghazali, wong sak urip-uripe orang laknati wong iku ora ana hisabe. Tapi nek kowe nglaknati wong salah sasaran ana napa? Hisabe. Misale wong saiki ana wong ra salat nganti 20 tahun ke kancanan ra salat. Iso wae sok ben 1 hari sebelum meninggal dia orang yang sing roh. Wong kita iku ora roh husnul khotimah, ora roh suul. Tapi asal dia Islam kan mungkin lah suatu saat ini sholat. Dia sanggup aja ngono, ben kowe optimis. Tapi saiki faktane ra salat, saiki ra salat, ben salat kan iso. Sing saiki salat ben ra salat ya iso padha mungkin wong dunya. Sing saiki kowe saiki, tapi kalau mboten ati zina, Gusti ku zina bolak-balik. Iso wae kowe saiki ra zina ben zina, iku tobat. Sing roh sapa? Wong ora dadi pangeran kok geger. Mbok wong sing waras, wong sing wedi pangeran ulama ngerti. Saiki aku gak zina, iso wae aku akhir hayat zina. Saiki aku ora nyolong iso wae aku ning akhir hayat. Nek sing nyolong sing zina sok ben akhir hayat. Enggak sing roh. Sok wong masal depan kok sing ora sing. Wong ora roh mestine kok geger nang bumi. Meneh saiki ya sedang soleh, sing nakal ya sedang nakal, iso wae berbalik sing sedang soleh. Nakal sing sedang dolim. Nah, mulane orientasine wong dhisik Husnul Khotimah. Mulane Salman Al Farisi diangkat dadi khalifah, dadi gubernur teng Irak. Dijak syukuran ra gelem. Sok syukuran wong ora mbus warga, tak undang syukuran. Kalau dene mangkel nege guyonan. In dakhaltun nar fa ana la'i, wa in dakhaltul jannah fa ana karim. Yo sok syukuran ya. Nek aku mbus warga kita undang syukuran. Berarti aku layak napa? Syukuran. Tapi nek aku mlebu neraka fa ana la'i, aku orang terhina. Nanti kalau teng dunia ini jarang syukuran. Wingi anak kula sunat nggih namung toko-toko tak kei berkat. Orang-orang jarang. Sebab ora tau syukuran. Kula peniku sak mana Farisi, tak jamin men. Wae kula mlebu swarga syukuran. Kan gak ngarah utang kan kaya bar di sana timbang ning syukuran ning dono. Tak udah. Tapi masalahnya sampai tak udah ora ono lagi. Jadi ojo sampe masa udang ra ono. Tapi mau ora ono ya tak juga kelasnya beda saja. Orang sampai taruhane swarga kene apa? Jadi kalau tinggal jadiin paling jangan disimpan Salman Al Farisi ini gelem syukuran nek syukur. Karena nek dunya boten purun. Ngomong jelas warga kok nopo? Kok nopo? Tapi sing saya tak syukuran kita sadar. Kalau nanti gawe kita tetap syukuran tapi kita sadar. Salah sak kula yang tak hitung juta ana taruhin orang juta ana suka-suka gitu. Ning ojo ngel-ngel wong, ojo ribet teman-teman juga ning ojo ribet teman-teman. Paham ya, terus kalau suwon jenengan kudu yakin nak donga teng mayit itu sampai. Soal kita menentang kefiahnya itu monggo lah, karena mulai dulu kefiahnya orang itu napa beda. Nah, kowe nganggep hitung dino yang terbaik, kowe nyalano sahabat. Sahabat itu ora tau ngitung dinani bapake. Selama ini andalane Wahabi kan kalau ngitung dinani mayit itu baik, lakana olah nabi bidzalika ashabar Rasulillah. Nyatane sahabat ora tau ngitung dinani apa? Bapake. Imam Syafi'i ora ana sejarah ngitung dinani. Nah, gue repot, mulane kamu yakin saja kalau doa ke mayit itu sampai. Soal kita kefiah itu terserah masing-masing. Ono sing model ngitung dinani iku ya, ono sing menentang wis macam-macam. Ya variasi. Lah soal nentang itu biasa, ora usah ngotot lah. Jajal ke tuku pitik. Ning pasar ya, sing sepele pitik. Rego 150 dibeli gak bangkok. Kok ya ono sing ngalahno. Duit 150 kok diwong untuk pitik ngono. Nah jenenge wong nentang biasa barang sepele ya ono sing nentang. Paham ya? Nah jenenge nentang wis tradisine manungsa wae zaduna mukhtalifina ila marok. Asal dicek manungsa nu ketemu apa-apa. Jajal misale Mustafa tingkat kon tuku HP Samsung sing modern. Wong gak janggal. Piye batu malah dolanan.
Malah nek temangsaku dolanan tasbih jebule dolanan apa HP. Wong ya enggak. Tapi misalnya mergo tasbih terus, wong kok ketinggalan zaman. Repot. Dadi nentang ora mulane wong nek ditentang sing biasa ae urusan tahlilan, urusan ziarah, urusan biasa. Penggaweane wong ku nentang. Paham wis biasa. Pancen wong digawe ku beda. Nggih wong digawe niku wong ku digawe beda. Selerane yo beda. Oke, kira-kira nopo dadi madzhab dadi khas ini identitas itu. Nak kunut itu NU, nak kunut Muhammadiyah. Nak ngono Abu Hanifah Muhammadiyah. Abu Hanifah mboten nate kunut. Ahmad bin Hanbal mboten nate kunut. Imam Syafi'i. Jadi 3-1. Mboten kunut Imam Syafi'i tok. Ahmad Hanbal mau kadang-kadang. Nate. Abu Hanifah mboten nate. Istisqa ngoten. Abu Hanifah itu menentang salat istisqa. Menentang betul. Dia mengatakan salat istisqa enggak benar, enggak ada hadisnya. Karena alasannya beliau, Nabi itu pas khutbah ada orang minta hujan terus Nabi berdoa. Tapi tidak dengan kefiat sholat istisqa. Sing malik serban macam-macam terus sing nopo. Gowo kewan gitu. Mendak selendang ya. Kalau nanti makmum sholat istisqa, kiai ini ragu selendang, betulnya peci-pecine sing diwalik ngeten. Ditakoni balik kan sing ngono itu. Mandi to orang peci tak. Ya dia betul pun. Ngapunten kula lali mboten betul serban iki peci mon mboten apa-apa nggih. Jare kancaku ora ngajar. Gus Mali kok gak ngene. Pasti ketune Gus Mali. Oh cangkemmu. Jadi masalah madzhab itu biasa. Nabi Sulaiman nak istisqa malah ras itu, masyhur. Sama delok teng kitab Majmu'. Nabi Sulaiman kekeringan terus dia mau istisqa sama umatnya. Di tengah jalan ada faro'a namlatan, ada semut menengadahkan apa? Tangannya. Jadi kaki depan ke langit. Nabi Sulaiman langsung mulai. Takfihada. Kamu tidak usah istisqa. Doanya semut ini sudah cukup bagi Anda. Ras itu. Nah, kalau termasuk ulama dengan gejala istisqa rapati semangat. Nabi Sulaiman cukup nganggo semut. Tak pikir iwak lilis donga kabeh kan lebih butuh air mereka. Tapi kalau lagi nanti salat istisqa nanti makmum ya kalau lagi makmum. Cuma kalau niku ora terlalu semangat tuh gara-gara ning ngeten. Kulo niku ora ulama. Kulo niku roh kelakuane masyarakat. Nek ra mandi terus manggagep kiai itu dongane ngopo? Ora tak senengi niku lho. Jadi kulo niku asline ora perkara istisqa, muangkel mesti masyarakat itu angger ra mandi kiai dongane ra mandi. Bareng mandi saiki dari musim hujan. Daripada gelo wis ra usah lho. Ben, aku serah kelakuane. Akhirnya kiai mulai mikir lho, sangar bener jenengan camak tok. Wis dongo gue nangis. Jebule ora udan tenan. Daerah kula udan bar istisqa 3 bulan. Terus ulane Desember jarang Jawa gedene sumber bar wis ora dikaitno mbek istisqa. Mergo diomongi Desember jare gedene apa? Bar. Sani mulai kata sing mutung mboten istisqa. Bagus cara kula iki. Ana cara ngiling-ngilingan, nggih ngiling-ngilingan nek wong butuh donga kula teko. Ya wonten sing istisqa, sowan kula tak warai pidatone ngono aku sama ngomong ngene. Nggih niki donga yo udan. Nek ra mandi ki biasa mawon kok sampean disuke ora sampean. Biasa donga ora mandi niku biasa. Akhirnya sing amin ora ora semangat dari kok biasa. Akhirnya ora mandi tenan. Wah repot. Jadi sing semangat yo ora mandi sing ora tenanan. Terlalu ngomong. Ya wae hubungan mbek pangeran nek kira-kira masalah niku ora usah niku sesuai. Ya cara kula nggih ngoten niku lho. Nabi sauri-uripe nggih sang-sang-sange istisqa pindah semua tahu pisan wiling-wilingan Nabi nate ngelam. Aja tiap musim kering panjang istisqa. Istisqa. Yo repot. Mengko nek terusno sunah Rasul Nabi bareng udan terus ya salat meneh. Ben ora pati udan. Berarti kok nek suwake udan ora kober napa menter pakaian nonton terus ayo hentikan hujan salat meneh. Jebule ra mandi malah udan terus repot. Ya biasa mawon cara kula wen ana sunah Nabi iku pisan video lakone iku iling-ilingan. Tapi wala ta'at tu dewe Allah kowe apa wae iku napa wala ta'at tu aja ngluwahi napa batas. Wis surat istisqa niku tren. Apa?
Ya biasa mawon nate pisan kali tapi aja dadi tradisi. Ngendikane Syekh Abdul Qadir Jilani, ojo geman dorong manusia, kamu dorong melakukan sesuatu yang Nabi sendiri melakukan jarang-jarang. Terus teng kitab dunia itu Syekh Abdul Qadir cerita, Abdul bin Mas'ud senane nyuwi ping omah, anggere ana wong kok duka betino dituthuk. Duka itu saulan pisane ta seminggu pisan. Wong Nabi duka arang-arang kok tiru betino. Ya ana sahabat sing ngoten niku yo. Iki macam-macam sahabat. Alasannya cara kula masuk akal. Mergo duka iku nek kesuwen tetep fakir, kadang-kadang ya protes. Jadi duka terus kok fakir. Sing duka ya protes. Bojone diam-diam yo protes. Jadi bojoku duka terus kok tetep melarat. Korbane kan institusi sing bernama duka. Cina ora tau duka. Oke, sesuk janggal. Ada duka kok. Wah, ada ya truk duka kok. Iku yo hikmah ulama ngeten. Mana karena ibadah itu sudah sampai jadi media tertentu. Mana ulama ndak kok itu kayu apa? Itu kayu ya sholat. Sholat apa? Ya sujud. Jadi mari rezeki jembar ya kabare ngono. Muni ngono wae ora usah anggap duka itu satu media sing mujarab. Suke, engko sing terbukti duka kata ra suke ada. Sesuk dikelak suke ati lho bojomu kuwi suke duwe kok. Bocah suke apa? Ulama rata-rata ini biasa mawon. Yes biasa wae. Ya lakoni iku iling-ilingan Rasulullah nate nglampahi. Iku iling-iling. Wa ustifat lan den sediakno apa aljannatu apa swarga. Swarga disediakno iku ribat tegese den parekno apa swarga lek mutakina kuwi program. Fayarona ha mongko ningali sapa wong sing takwa ha ing jannah. Wa burizat lan den ketokno wal jahimun raka jahim. Udhirat tegese den ketokno pun raka jahim lil ghawin kedhe wong sing nah, ini gawin maknanya asli maknanya wong sing lacut. Tapi nak dimaknani lacut wong mukmin mlebu. Akhire Imam Suyuti lil gawin ayil kafirin. Asal cek mukmin wis gendho-gendho sithik ora nganti gawin, piye cek mukmin. Wis wae muk kafirin. Ya jelas ya lil gawin napa maknani lacut wong mukmin mlebu. Imam Suyuti maknani lil gawin ayil kafirin. Jadi ini nunjukno nak paling berat itu kafir. Ya wae eling-eling wae fatwa kula. Piye-piye wong Islam sing Islam senajan ora salat iku njaga siklus, njaga mata rantai generasi setelahnya tetep napa Islam. Jadi kowe kudu nyadari ngoten. Pun nang anjelku. Lho soal dekne disiksa ora salat ya kok gampang nek siksa ora salat ku ana totalane dhewe. Ya ana napa? Totalane dhewe. Wakilan den ucapno lagum kedue kufar apa ae nama kuntum tak bujuna min dunillah. Iki ketok nak teori kula bener. Gawin niku makna lugote kan wong sing lacut. Tapi nek wong lacut ku mlebokno wong Islam iku sampean keliru. Mergo wong gawin iki diomongi Allah didhawuhi ainama kuntum tak buduna min dunillah. Endi pangeran liyane Allah sing mbok sembah. Padahal wong Islam fasik lah ora bakal nyembah liyane Allah. Kan gak mungkin wong Islam didhawuhi Allah ainama kuntum tak buduna min dunillah. Endi sing mbok sembah liyane Allah. Wong Islam niku mungkin gak kena kitab seperti itu. Bukan mungkin kan, karena orang Islam tetap namung nyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini kita alimnya ulama. Coba wong Khawarij mau menurut, ini wong lacut. Secara lugat, wong wong lacut. Jadi ra kudu wong kafir, wong Islam lah lacut ya lacut. Keliru. Mergo wong ini diomongi ainama kuntum ta'buduna min dunillah. Endi sing mbok sembah liyane Allah. Saya sampean tak takoki. Wong Islam sing fasik nyembah liyane Allah napa namung nyembah Allah? Nyembah Allah. Cuma nyembah arang-arang ora tau salat. Lha klirune arang-arang niku apa perkara. Salat zuhur ra gelem tapi nek salat Id gelem. Wakilalan den ucapno lagum kedue kufar, apa ainama kuntum. Ainama di kuntum ana sira kabeh tak bujuna nyembah sira kabeh min dunillah sang liyane Allah. Wirihi tekse liyane Allah minal asnam sang boro-boro berhala. Yakin to wong Islam fasik nyembah berhala boten? Boten. Jika ngarah diwoleh-wolehno ainama kuntum tak bujuna napa min dunillah. Kalian suruna ana ta padha ngekeki pertolongan sapa asnam kuming sira kabeh bidafil azabi kelawan nolak siksa angkum sira kabeh angkum sang sira kabeh awayan tasiruna atau njuk tulung sapa kufar sapa apa njuk tulung sapa apa asnam bidafihi kelawan nolak azab an anfusihim saiki awak dhewe ne asnam la ora bakal iso fasukibu moko den ceblokno sapa kufar ulku tegese den cumilbakno sapa kufar siang dalam neraka. Hum yo kufar, hum yo asnam wal ghawuna lan pira-pira wong kafir. Wa jinudu iblis lan pira-pira pasukane iblis. Iku dilebokno neraka kabeh. Atba'u tegese pira-pira pengikut iblis.
Waman nan wong atau akang nurut sokman Inggris minal jinni sange manusa sanging jin wal insi lan manusa. Asmauna kabehane kabeh. Kalu padha ngucap sapa wong kafir wae ayo wae untuk sing lacut-lacut kabeh. Wa hum kale wong lacut sing dalam neraka ya tasimuna tukaran. Ma'budin sertane disembah. Sawa demi Allah insine kelakuan mukhafafatun nasakila sing sangka innahu maksudnya waswa ismi ini mahdhufun tifang innahu. Kuna ana sapa kita la fidolal netene dalam kesesatan mubinin lan jelas bayinin. Niki ketok nek wong gowin temen iki mboten tiyang mukmin mergo sok ben ngomong isnu sawikum bi rabbil alamin. Karena kita pernah ngangkat selain Allah tak sejajarkan dengan Allah Subhanahu wa taala. Padahal wong mukmin ora bakal nganggep liyane Allah sejajar dengan Allah. Isnu sawikum ay khaitun sawikum sekirane madakno kita kumen sira kabeh bi rabbil alamin lan pangerane salam kabeh. Fil ibadah ing dalam ibadah. Mulane kula suwun jenengan saling muni Allahu Akbar. Wis senajan ora pati paham, pokoke ngerti Allahu Akbar maknane Allah Maha Besar. Dengan mengatakan itu sampeyan tidak pernah mensejajarkan kekuatan Allah dengan kekuatan manapun. Ya, sampeyan tidak pernah mensejajarkan Allah dengan kekuatan manapun. Mergo ciri utama ahli neraka niku ben muni isnu sawikum bi rabbil alamin. Pernah berkeyakinan bahwa ada kekuatan di luar Tuhan yang setara dengan Tuhan. Iku bahaya. Lah sing iso ngilangi niku nggih tradisi kados kita muni napa Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Iku kudu yakin. Manane meneng dhuwit barang kuwi aja tenanan wis biasa. Seneng dhuwit normal jeneng manusa, seneng wedok normal, seneng pangkat normal. Tapi yang normal aja anggap wah narono dhuwit donya piye. Donya piye luwih ngeri narono oksigen malah tuntas. Pokoke lawan sithik-sithik misalnya, tapi dhuwit kan penting, Gus. Dilawan ya ora ono dhuwit 3 dina aja urip nek ora ono oksigen 5 menit sudah nopo mati. Misalnya ono oksigen tapi ora ono bumi, kayak ceblok. Gak jelas. Jadi saya mikir, tapi ora ono bumi ora ono sing gawe. Bumi diatur. Saya terlatih Allahu Akbar. Dilatih sithik-sithik. Wis dilatih. Pokoke penting kita ora sampai sampean muni isnu sawikum bi rabbil alamin. Pernah nganggap di dunia ada yang punya kekuatan seperti nopo? Tuhan. Ampun sampai kena uji bilang medali. Mana kita sering mendengar Allahu Akbar, Allah. Nah ketika ada Nabi Allahu Akbar tamla'ul mizan wa tamla'u ma bainas sama'i wal ardi. Wong mukmin sing lafadz Allahu Akbar iku ganjarane iki iso ngebaki langit sampai nang bumi. Karena bisa mensirnakan semua unsur syirik. Nggih, mensirnakan semua unsur napa? Syirik. Mane sering kadang-kadang wis wae pas ngopi, pas asik ya Allahu Akbar. Aja peksa. Mbok peso terus senengane tak maca ping 1000 lah macane mbek angop mbek kukur-kukur seramu itu pas hadir wonten wiridan pas hadir idza zikra wa wajilat qulubuhum dadi pas hadir iki iso wedi tenan ya pengiran iso pas keren pas in aja yang sastra pas masuk ngomong mbek angop mau rutin pun nek dijajahi kiai ini subuh maca ngene maca mbek angop mbek kukur-kukur pokoke jumlahe padha sempet jumlahe apa mboten cocok ngono niku. Ibnu sawikum bi rabbil alamin. Madakno kita ing sira kabeh bi rabbil alamin fil ibadatil ibadah. Nganti wong kafir mlebu neraka mergo madakno Isa, madakno berhala setingkat Allah. Wa ma adallana illal mujrimun. Wa ma adallana lan ora nyesatno nek kita ane udah sange petunjuk sapa ilal mujrimun kecuali wong sing dosa-dosa kabeh. Isa dino tekse pira-pira setan. Nggih, ngoten nggih. Awaluna tegese pira-pira pemula kita. Alladzina rupane wong akeh ikatena kang anut kita bimkan awalina. Famalana min syafi'in. Iki klirune Wahabi. Yang Wahabi nganggep ora ana syafaat itu dalile famalana min syafi'in wala sadiqin. Padahal tiang ahli sunnah berpendapat famalana min syafi'in omongane tiang kafir utawa tiang dosa sing ning akhirat ora duwe napa syafaat. Mergo ndekne mati napa Pamalan namung ora iku dhewe kita misafina sing ngomong sing nyafaat. Tapi nek tiyang mukmin, tapi nek tiyang Wahabi sing alim ya yakin mboten syafaat. Jadi tiyang Wahabi sing alim-alim ya nyarai hati. Mereka juga yakin ada syafaat. Tapi buku nak pecahan-pecahane kuwi tentu. Tapi nek sing Wahabi kula nggih sering maos kitab tiyang Wahabi sing alim ya yakin ada syafaat. Karena syafaat itu hadis mutawatir. Hadis syafaat mutawatir. Hadis syafaat itu apa? Mutawatir. Semuanya yakin. Sebenarnya seluruh dunia itu yakin ada syafaat Kanjeng Nabi itu yakin. Cuma kapan ini gue sing
Ngangger sing melip-melip niku ora kecekel-kecekel. Karena sinare terlalu napa? Sithik. Nah sing sinare akeh. Ana kepen sinare akeh ngendikane Nabi kowe wudu sing sempurna, engko raimu murup, tanganmu murup. Jadi ngendikane Nabi pesen nak wudu kon nganti adut-adut mriki. Dadi cepat sak napa sikut. Misalnya wudu sirah nggih. Ngeten nak wudu sirah. Masrok sini. Jadi napa jempolan teng napa kuping terus ngeten lho nggih. Napa iki penunjuk teng menunjuk terus ngeten ngantos kofahu summa akbala wa adbar. Iki guru-guru kula ngantos Nabi nyanatno ngeten iki. Akhirnya kan sak sirah murup. Lah Madzhab Syafi'i kan rambut kita cukup didudul tok. Kelip-kelip. Nabi nak masuk sirah niku ya sirah wamsahu birusikum masuk siram. Ya sirah pun ndak, sendas kepala. Nang ngono iku jenenge jawil, paham ya. Lah tapi Imam Syafi'i kadung ngendikan wong jawil sirah sithik jenenge jawil sirah. Akhirnya dianggap cukup. Tapi ora dianggap ideal, mau cukup toh. Tapi ngendikane Nabi efeknya nanti aku ngenali itu susah karena kelip-kelip. Loh itu Nabi kan pernah ditanya sama sahabatnya, ya Rasulullah, bagaimana mungkin engkau di akhirat niteni kita, padahal kita ini ribuan. Terus Nabi jawab, umpama wong duwe unta ta sapi, rupane putih kabeh. Terus sapimu rupane iku sirahe iku ireng, sikile ireng. Kowe niteni gak nggih niteni? Mergo nganggo tanda sing sapimu iku sirahe ana irenge, sikile ana ireng. Sementara sapine wong liya kabeh rupane hitam pekat utawa putih kabeh. Lah umatku ya tak diteni anggere raine murup, tangane murup ya iku umatku. Mulane ketika Nabi inna ummati yus'auna yaumal qiyamati hurran muhajjalin min atharil wudu. Faman istato ayutil ghura tau falyafal. Mulane ketika ulama kena wudu misale sikut susuk tok adut. Misale mata kaki susuk tok separone napa? Wentih. Pokoke kon susuk kabeh, misale matur roksi nggih susuk sirah. Bahkan ana ulama sing nyunatno baso ngantos gulu. Pokoke kon susuk kabeh, tapi aja nyemplung kali. Nah itu berlebihan. Lah nek misale ki bantah, lah nek suruh terus kan tambah sempurna. Lah iku berlebihan, kategorine berlebihan. Jadi paham gitu, terus itu nanti disafaati Nabi. Jadi engko Nabi ini yang disebut yaumatarul mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim. Dadi sumben teng akhirat Kanjeng Nabi utawi sinten mawon ningali tiyang mukmin niku yas'a nuruhum baina aydihim ngarepe yo bersinar gurine napa? Bersinar. Mulane nak wudu sing sempurna jual jawel tok. Senajan cukup dalam mazhab Syafi'i itu tapi enggak cukup untuk mudah diidentifikasi, paham? Dan enggak cukup untuk mudah diidentifikasi. Agama ora sambut takwil. Tapi yo ana aliran santri gondrong. Wah iku nek dibaso kabeh. Kan tambah jos, iku rambuté akeh. Yo ora agama kok kias-kiasno ngono. Malah cara fikih rasane to lho cara fikih. Rambut sing sah dibaso itu sing masih dalam hadir roksi, yang dalam kisaran kepala. Terus kula niku kan batu gudul. Ngeten iki sah sedanten. Mergo semua rambut saya posisi di kepala. Tapi nek rambut terlalu gondrong, terus stok sikut, terus rambutnya berbasuh yang ujung ibu. Ini rasa perkaranya sudah keluar dari area kepala. Padahal ketika Allah basuh sirahmu, itu jenis rasirah tapi ujung rambut. Jadi cara orang jigong itu jenis jigong rambut. Paham ya? Sing darani basuh kepala ya jigong kepala. Mulane ketika ulama fikih boleh basuh rambut asal dalam kisaran kepala. Malah rasa ngono-ngono aneh-aneh. Pamil jadi anak wudu sing sempurna, jadi jangan ngelok Kanjeng Nabi lho, jadi gampang dikenali. Mereka sekali ra dikenalin rokok, ini kan hanya sekitar 3 jam. Kalau nanti ngitung, sehingga orang-orang masa namun 3 jam. Pokoknya penyelesaian hisab itu hanya separuh rino. Jadi separuh rino kan 6 jam. Seperempatnya 2 jam. 3 jam, sekitar 3 jam. Itu selesai hisab itu. Fi qadri rukin nisfin nahar. Nggih gampang kok mboten cepet seputi. Bandingane ngaten lho nggih Pak, ora cepet. Yaumatab yadwujuhu wa taswaddu wujuh. Jadi nanti pas akhirat ku ana rai peteng, ana rai padang. Wong rai peteng delalah iku trene melayu ngiri. Angger raine padang delalah trene melayu nganan. Terus faduri babenahum bisuri lahubab. Langsung malaikat gawe pembatas ruwet ngono.
Bisurin itu pembatas. Terus pas ana pembatas iku iki diarani ashabus simal, penduduk kiri iki dianggap ashabul yamin pun. Lah pas mulai ashabul yamin mulai dipilah-pilah meneh papan atas, papan bawah, papan tengah mau. Lah sing kelip-kelip ku kegaro ning ora ora iku. Iku nak malaikate ra jeli, sing kelip-kelip ku dilebokno sing ora duwe sinar. Akhire katut rene kan. Lah mulane kok aja kelip-kelip, maksud tak warai itu mulane kok aja kelip-kelip rawan kegaruk sing. Iya kan dalam waktu sesingkat itu kan rawan salah tangkap kan. Malaikat lho ora pangeran lho maksudnya malaikat. Lah mulane disebut ya oraqul mujrimuna bisi wa fayuqulu bin nawasi wal aqdam. Dadi wong mujrimun ku petara raine peteng. Wah iku terus malaikat ditangkepi. Lah wong Islam nggih sami, sima fi wujuhim min athari sujud. Sok ben nure iku ketok ning bathuk, mboten cap ireng mboten. Kabeh ulama ndak ada yang kaitannya dengan ngetok mboten. Kabeh ulama maknane sima fi wujuhim min athari sujud, sok ben wong mukmin sing sering sujud, sering wudu iku wajahe ana napa? Nur, bathuke lho nur. Dadi asar sujud itu ora kok ngetok niku mboten, tapi napa? Nur. Tapi sing ngetok mergo kakean sujud mboten napa-napa. Bagus artinya ya apik ae maksudnya. Tapi ora ana kaitane mbek maknane simahum diuji menaten. Maknane simahum wae lho, yauma tarol mukminina wal mukminati yas'a nuruhum baina aydihim wa bi aima. Jadi kok ngarep bersinar, kok buri bersinar. Mulane ketikane Nabi Umat al-Nifaqi nuron wa yamini nuron wa simali nuron terus sampai terakhir Nabi ngendikan was ali ya Allah jadikan nur di bawahku di atasku di samping kiri kanan semuanya tak jadi nur. Nah niku gampang. Dadi anggere sak awak murup kabeh niku Kanjeng Nabi nitenine luwih gampang. Raine murup sempurna tangane gampang. Bareng kelip-kelip ning gone gurine kuping. Wah, yo berat tuh kegaruk iku. Wah, iku kegaruk. Lah engko nek wis dikai pembatas, faduri babinahum bisuril lahu terus batinuhu fi rahmah wa zahiruhu min kibalil ada. Terus akhirnya ditutup sing ashabul yamin otomatis wis ning jero swarga, sing iki otomatis dadi neraka. Lah terus dipanggil ini ashabus simal, ini ashabil ya. Cepet, lha iku cukup waktu 3 jam cukup. Perkarane padha-padha dikenali lewat duwe nur utawa raden. Lah kok sing kecepet-kecepet ning pagri wong munafik. Wong munafik kecepet mergo zaman ning donya kanca salat, kanca haji, kanca mergawe. Tapi atine ora iman. Sebut yauma yaqulul munafiquna al munafiqatu lil ladzina amanu zuruna naqtabis min nurikum qilarji'u wara'akum faltamisu. Munafik bunga-bunga lho riyen kula kancane jenengan teng donya, tapi motifnya beda. Sitok wiridan tenan, sitok wiridan golek simpati. Sitok semaan tenang Quran, sitok mergawe macam-macam. Iku bahaya. Tapi muga sepuro pangeran tapi iku bahaya. Sitok salat tenan, sitok salat tren-trenan iku bahaya. Tapi orang anti munafik sing mlebu neraka ya. Tapi kena hisab. Iki ngamal sing ora ikhlas itu tetep kena napa? Lan iku di bengok-bengok, duruna. Mbok aku ngenteni kowe, wong kowe kancaku ning donya, nak tas bisminurikum ben aku untuk cahayamu. Terus tiang-tiang mukmin ngendikan kilat jiu waro akum faltamisu. Terus di wow. Terus cepat malaikat ngisapmu karena identifikasinya cepat. Kalau yang nurnya sempurna ya mukmin. Kalau tanpa nur kafir. Nah, selalu ning donya tinggal ngala malaikat sing diarani kafir ana nure, diarani mukmin kelip. Lah iku surtirane rada bulet. Oh iku rada bulet ngel-ngel malaikat iku wis bulet iku. Lah iki sing disebut, lah ini yang nanti disapati Nabi. Tapi ketemune Nabi suwi karena tadi mesti Nabi kan takok malaikat. Sing di nur. Juga kan Nabi kula golek izin kan kesuwen perkarane ndak ketok nur. Tapi nak sing sinari jelas Nabi ningali wong Islam pangeran yauma tarol mukminin kamu melihat orang mukmin yas'anuruhum baina wabi aimani masih depannya ada. Masih nanti itu masih menghentikan yaqulu rabbana atmim lana nur. Nur yang sudah padam ini nanti masih mohon sama Allah, ya Allah atmim lana sempurnakan lagi nur ini. Wah, ini kok sungguh. Mbok menempuh wajah kalau Nabi pirsa. Kok sungguh. Wis sempurna tambah sempurna. Mumpun aman niku, Mas. Apa hindari kelip-kelip napa? Hindari. Niku rawan kegaruk, rawan apa? Ane nak wudu luwai ya terus sirah niku ngeten. Minimal go wudu fardhu lah.
Nah, misalnya sholat qobliyah ba'diyah apa tenang minimal gue butuh apa? Ngeten ngantos tuk apa kofani apa namanya? Sitok dibalik normalnya ngeten sampai 3 kali. Kulo jarang butuh sempurna kecuali pas sholat fardu. Nah, sholat fardu kulo butuh sempurna. Riyen Rasulullah ki ngoten. Tapi itu kalau tidak untuk sholat fardu ya butuh biasa. Tapi kalau untuk sholat fardu itu butuhnya apa? Spesial. Sampai tahlil lihat macam-macam. Ya, susuk lah pokoknya, apa? Susuk. Misalnya ini mirfaqah dengan adut, ya. Nak kabeh ngantos nisfus sak. Bisa terus pokoknya disusui lah di dua ini. Wong-wong kafir yakin ora ana syafaat kamalil mukminin kaya ana syafaat kanggo wong mukmin nal malaikat sing malaikat wan nabi nal mukmin. Iki jelas ke Dewi Imam Suyuti. Wong kafir sebenarnya ngeluh iku mergo ora ana syafaat. Di mana saat itu iri mbek wong mukmin. Mergo wong mukmin zaman iku jeng ben ana syafaat ini iku syafaat minal malaikati wan nabiyyin wal mukminin. Dadi tiyang-tiyang mukmin sing alim, sing saleh iki saged nyafaat. Wala sadiqin hamil. Nek teng riwayat wong ngapal Quran iso nyafaati wong pitu. Dadi nak nakal kula padha mek wong sitok iki nyafaati awakku. Nak nakal banget padha mek wong loro jek susuk. Jek susuk piro? 6. Nak nakalku padha mek wong 3 jek susuk 5. Dadi penak anak wis ora nakal yo kena nyafaati jek bonus. Wala sadiqin nan ora kanca hamimen kang kena jinut sing peduli. Ya humuhu utawa yuhimuhu tegese medulekno ing sotik apa amruna urusan kita. Jadi tiang-tiang kafir niku jeng ben ngeluh mergo ora entuk syafaat kados tiang napa mok. Falo annalana mbok ya iku kedhe kita karotan ana bali. Erot atan tekse bali la dunya maring dunya. Panaku namung ana kita minal mukminin saking wong-wong sing mukmin. Lan iki kate ulama iki. Imam Ghazali nate dawuh. Wong iku nak kepengin syukur iku mara kuburan. Jane sampean dhuwit ra duwe, mertua ngamuk, ibe gedeng, tangga gedeng kabeh. Ki mara kuburan. Mara kuburan terus kowe iso syukur bahwa orang yang sudah mati ratusan tahun atau siapapun yang mati ratusan tahun itu sangat berharap bisa kembali ke dunia dan melafazkan la ilaha illallah. Terus kowe eling dan aku masih di dunia. Makanya kowe eling nikmat terbesar adalah kita masih hidup. Mergo wong kafir iso ben mlebu neraka keinginannya hanya satu, hanya ingin ada waktu kembali ke dunia, ya entah beberapa menit hanya untuk melafazkan la ilaha illallah. Falo annalana karotan fanakuna minal mu. Saiki wong sing lafaz la ilaha illallah dianggap bid'ah, iso ora roh. Padahal wong kafir iku edan bali ning donya mau apa nglafadzno la ilaha illallah Muhammadur Mane Dewi Imam Ghazali nak kowe ning donya ora duwe nikmat, eling kowe iku duwe nikmat sing dikepengine wong sing wis mati sak donya. Ya iku kowe ijek napa? Ane sesuk hen ora kuburan. Bengok-bengok. Gue masih punya nikmat itu karena gue masih apa? Hidup. Oh, terus paham ya? Saling diutang ijek kesempatan nyaur wong ijek urip. Paham ya? Di dosa di kesempatan tobat wong ijek napa urip. Tapi masalahnya di kesempatan dosa meneh mergo ijek urip. Lah iku perkara. Perkarane yo iku. Tapi piye nikmat terbesar iku kuwe saiki faktane jek ning dunya. Ketika wong kafir sing wis mati ngelamun berharap kalau annalana karotan fanaku nanawa minal wong kafir berharap supaya balik rakaatan tekse balik ke dunia maring dunia fanaku namung ana kita lan mukminnya sing kira-kira mukmin. Au guna ing dalem kene ditamani krana angen-angen. Wa takuna lan putai lapat fanakuna iku jawabu dadi jawabe tamani lawan. Lau guna ing dalem kene iku ditamani. Lau guna ing dalem kene iku ditamani wa nakuna de jawaban iku jawabu dadi jawabe tamani. Inna fi dzalika sa'atan yaitu kono-kono kabeh maksuri sebarang sing disebut mungkin sopi Ibrahim sang distane bil maqami la ayatan iki dadi ayat wa makana lan ora ana sapa akbaru maka wong akeh mukminin mukmin kabeh. Wa inna rabbaka lan sak pengiran sira lagu iki nek rabbaka lan sira iki mudah sing menangan arrohim terakhir lah. Wong iki tetep komo. Terus kalau nijang mau dipurkin, kalau gak ada acara keluarga. Kita sebutkan corona tahun baru, sebutkan corona Natal. Mau bawa ke libur, wah ngaji ini libur Natalan, wah repot. Jadi kasus. Subhanallah, bihamdihi, adada khotbihi, wa rahmatullahi. Wa zina ta'arsiyu, adada kalimati, subhanallah, wa bihamdihi, adada khotbihi, wa rahmatullahi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa
Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada